mondok sak tetarangan nanging kok semune menggalih bab pribadine dhewe Yayi Janaka ngeling-elingen pun lelampane Kakang Yayi. Janaka jarene wong sing mulya kuwi wong sing gandrung karo kautaman. Endi nyatane Janaka? Iya Janaka, kowe pangkah melarat, kowe dadi wong utama pangkah keserakat, lakon uripmu nista, lakon uripmu ora mulya. Kurawa jaya, Pandhawa kalah, Kurawa sugih. Oh Saldo palwono teng arano begegek saugek-ugek sadulita Ndara kula pun Raden Janaka paduka menika badhe tindak dhateng pundi Gus? Kok mbeta panah kok mbeta jemparing menika badhe tindak dhateng pundi? Kakang Semar, aku aja kok alang-alang ya Kakang. Dina iki aku bakal numpes para Kurawa. Sebabe menapa badhe numpes para Kurawa, Gus? Kakang Semar, ngelingono rikala jaman semana para Kurawa wis ndak siya marang Kakang Mbok Durumadi lan maneh wis gawe wirange kabeh para Pandhawa. Mula aku aja kok alang-alangi bakal tak tumpes para Kurawa dina iki. Inggih kula mangertos, Gus. Nanging sejatosipun sedaya babagan wonten alam donya menika boten saged dirampungi kanthi cara paperangan kewala. Kula suwun menepke rasa awit rampunge perkara menika sejatosipun kedah linambaran welas asih nggih Gus. Mangu wang mangene ngenani onenging nala Rudra tan bangkit pinambang pambang Kakang
kudu kepiye Kakang? Gus, kula aturi paduka sakmenika ngeningaken cipta menepake rasa kangge gayuh ugi kangge sarana panebusing dosa paduka Gus. Gara-gara ruhara kurnita bayu masas musos lesos mawalasa harata mula jajar bumi polo madak marti marti kabeh para Jawata nun kula mara kaget tutupen awang sela matangkep lha niki nika para dewa nganti brangah dadi atur yaksa ora rupa risadang narendra yaksa lelaku
sira marang ngise siung metu Prabowo lazar Mamang Murka nganti cemplungan anggonku ngrantu tekamu Pati piye anggonmu munggah ana ing Kaiwangan Suralaya entuk gawe apa ora sinuwun sejatosipun kula sampun kasembadan ngaturaken sedaya menapa ingkang sampun paduka dawuhaken ananging dados kawruhanan bilih para Jawata boten ngayogyani menapa ingkang dados panyuwun paduka usana kula ngantos campuh yuda kalih para Jawata ananging para dewangun cati perang lajeng anutup benteng sila matangkep sinuwun lah jalayen ngono para dewa genah kasoranan ring kereta mula dina iki golek ana upadinen salah sawijining manungsa sing mengkone sajake dadi senopati dadi sarayaning para Jawata ngaten sinuwun iya amung pangestu paduka ingkang tansah kula suwun yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik kabeh para wadyayaksa nuwun kula padha tutna laku aja minjal lakumu ya nggih sinigo rara sing reh sangenahanku ngedyahkan kapadaning angin mangit mirip
surya mangrangsang wayah marandene sunari katingal pudar labet katawur hawa benter tuwin lebu sumawur marmo katingal petong dedet lelimengan sajeroning guwa rina sepi sepah asamun datan ana kang katingal kajaba mung keprungu swara tumetesing tirta saewa lamat-lamat sajeroning peteng kala wau ana wujuding janma manungsa kang lampahi patraping smedya Gabrata rasinten waing mapaning areka tuhu menika kang mencorong mawa teja sang kusuma rembesing madu tedhaking andana warih ingkang kekasih begawan ciptaning ya Mintaraga ya Harjuna Wiwaha dereng dangu anggenya tarak brata ngenjakaken araos wening wonten ngarosaning Hyang Widi kedadak katungka salah sawijinipun arsi mangkono sabdanira ingkang dereng kawijiling resan karunaning kaswase lan purnama manggeta sang penemban amit pasang kaliman tabik sinabeta iladune dumawing tawang tuwing nuwun sewu menawi kepareng kula anyapa aruh paduka menika saking pundi lan paduka menika sinten sang penemban oh sang wiku kepareng kula matur wonten ngarsa ndeka. Kula menika salah sawijinipun pandhita ingkang kliyang kabur kanginan. Nami kula Resi Upadya sang iku. Oh, paduka menika Resi Upadya. Inggih. Wonten wigatos menapa dene paduka arawuh wonten ing Indrakila. Menawi wonten bab ingkang wigati kula suni paring dawuh sang Premban. Oh inggih sang iku. Nuwun sewu saderengipun. Paduka menika salah sawijinipun satriya ingkang nembing lampahi tarak brata dhateng memuji dhateng ngarsanipun Kakang Murwenggat. Nanging kula menika ngungun sanget ing atasipun paduka menika semedi, paduka menika manembah dhateng ngarsanipun Hyang Widi nanging kok mbeta senjata, paduka kok mbeta gegaman menika napa limrah ing atase wong ibadah kok nggawa jemparing. Nuwun sewu napa saged menep cipta paduka sang Premban. Sang Wiku
leres napa ingkang dados pandakwa panjenengan menawi kula menika salah sawijinipun satriya nanging anggen kula semedi sakmenika namung menepaken dumateng raos kula supados kula boten kegawa dumateng drenging nepsu awit donya ingkang saya risak donya ingkang saya abot anggenipun nglampahi menika kedah linambaran ati ingkang suci pikiran ingkang wening sanjata menika minangka tandya menawi kula satriya pangeran menika mboten mirsani dumateng titahipun saking jaba nanging mirsani saking drenging ati ingkang wonten jero asarya parata wekasanmu eka tono yaku maya isu pradipta Ong ilahing awik namastu namasidam sekaring bawana langgeng ciptaning bombong rasa tyasing ulun dene sliramu wis bisa ndungkap apa kang dadi pitakoning para jawata ndak kira wis cukup anggonipun ulun mudi spira kandeling tekad ira ciptaning aduh kulun kula tesih ngrumangsani bilih kula senes titah ingkang sampurna iya sing bisa mbiji dudu sliramu nanging para jawata ciptaning merga saka tresnaning ulun sira bakal ulun paring asma ya kuwi Indra Tanaya seneksen jagat saisine sanget anggenipun kula ngaturaken panuwun bukulun ya gandeng wis rampung anggen ulun tip tumeka ana ing Ngaracapada ulun bali makayangan dewa-dewa sumanta nyandang sureng treng lesus sing lumebu sajroning pertapan Switaraga kedadak ana sak jabaning pertapan katon yaksa mamang murka kang ngamuk punggung andong keli sela-sela ambedoli kang reksa karya geger ing Indrakila Putra Pandhawa
Ketara bumi koncing pumalutuk guntur kata kumup kang jalaniti lumembak penyu kumambang walah dalah dudu karepe dhewe anggonku bakal jemparing celeng iki mau ra entuk gawe malah ana angin sing gusah karo panahku. Gus, aku tak arep takon. Apa lupute Bambang Kirata Rupa nganti kowe wani ganggu gawe karo aku? Kisanak. Sadurunge kowe aku arep takon balik marang jeneng sira. Lho, takon apa? Apa ning alas iki wis ora ana buron liya maneh kejaba celeng kuwi mau? Apa ning alas iki pancen wis ora ana buron maneh nganti kowe wani mbadhok celeng iki? Ngerti yo? Sajroning kitab suci wis medharake kalamunta aja to mung pangan gol karo celeng kuwi ora dikeparengake dening pangeran kang nyipta jagat. Gus, celeng iki mau bakale tak nggo pangan aku lan anak-anakku. Aku ki wong melarat, aku ki wong sing ora duwe. Negara ora tanggung jawab karo aku yen aku engko kaliren gedene mati apa kowe pengen tanggung jawab? Gusik, jeroning undang-undang negara wis kawedharake kalamunta wong melarat, wong sing ora duwe kuwi dadi tanggung jawabe negara. Yen nganti ana wong sing kaliren, yen nganti ana wong sing ora iso mangan, kuwi dudu tanggung jawabe wong liya kejaba pamarentah lan sak pepadane. Walah dalah jebul wong iki mejang timbang kowe ngabangake kupinge Bambang Kirata Rupa. Antarane perang akal karo akal ora kena genti perang akal, Gus. Kadangmu padha aran den kecek besok mendem apa arek. Opa, oi.
pancen sekti Mandraguna. Ayo Patenana Bambang Kiratarupa. Patenana Bambang Kiratarupa. Ora ana lamake titah manungsa. Kuwi perang adon-adon kelawan para dewa. Kosik. Kowe aja ndleming. Kowe aja ngucap sakarepmu dhewe. Sing mbok anggep dewa kuwi sapa? Aduh pukulun paduka menika sanes Bambang Kiratarupa nanging Bathara Guru. Aduh anakku nggih. Nama Sidam sekaring bawana lain. Titah ulun nggih ciptaning kula wonten timbalan ingkang ngadhawuh kukulun. Bombong arasaning casulun dene sliramu wis bisa nglampahi pacoban kang semono akeh lan semono abote. Gandeng saka gedene lan saka genturing tapanira. Dina iki ulun lilani ya nggih. Ulun lilani jeneng sira sun paringi wujuding pusaka. Ya pusaka iki kang bakal dadi tetulunging para Pandhawa ing besuke ya nggih. Nguni caritanira Risang Pandhu siwi tuk nalikanira Masubrata ing Indra Kilakarti para Jawata asung pusaka ngayu bagya. Duh pukulun kula ngaturaken sewuning panuwun dumateng Paduka. Ya ciptaning mangertenana ing kaiwangan Suralaya ana gara-gara kang dipandhegani dening Prabu Niwata Kawaca. Mula dina iki sira bakal sun tetepake minangka srayaning para dewa ya kula nggih sendika ngestaken dawuh kula.
kadinetaraning ukaraku sabdaning kukila ringkan negara sagetar kene donganing nglir wuwu sing wene panca ora menungso ngaklah tengah dalan sapa iki serayaning para dewa begawan ciptaning ngaranku begawan ciptaning endi Betari Supraba endi Bathara Guru iki kang bakal krama iki kang bakal arabi kelawan Betari Supraba lan jongkeng kawibawaning Bathara Guru ayo bisa panggih karo Betari Supraba waton bisa nglangkai bangkene ciptane wah ketemu mung sak tekem dua untal sisan kowe laruta saking yudha sang guru kula yen tanha mutusa sang sri menika kados Betari Supraba ingkang mrepeki dhateng jasad kula iya Raden jeneng sira dina iki kautus dening Bathara Guru aku uga semono Raden Janaka yen sliramu kepengin unggul ing yudha sira kudu nglepasake jemparing ana cethake Prabu Niwata kawaca merga ing kono dununge Aji Gineng Sukaweda kang dadi pengapesane Raden mekaten sang Batari iya gandeng sliramu dina iki sih lungkrah bakal sun paringi usada supaya bisa pulih otot bebayumu Raden lina-lilali saya katriya Triyas mara marang Risangkati Rate ratune wong cakra kembang kembang jaya kusuma asimring kula kembang jaya kusuma asimring kula Raden Janaka kados pundi sang Batari tut urinan laku kaya Raden niki sedika ngestaken dalem
jagat duk mungo-mungo paneng sapucah ing wukir gegarane wong akarami tutup among ati pawi tane luput pisan kena pisan mara babak ban sumirat kena soroting surya Supraba kowe kang bakal dadi garwaku Supraba mega lan gunung-gunung manah kula tanpa pamit. Paduka sampun saged mangrurah satru murka minangka panebusing dosa paduka rikala lelampan dadu nggih Gus. Iya Kakang Semar. Aku banget panuwun marang Kakang Semar kang wis nderekake marang lampahku. Inggih. Nanging paduka menika ampun rumangsa lega. Monggo kula aturi. Madosi napa to lelakon ingkang luwih sejati Raden?